Gon aku pengen cerita. Jadi disean laundryku kan wis tau cerita tuh aku sing kejadian awal-awal aku buka laundry ya 3 tahun gawe banyu bendino sering mati terus aku ngantek karo koncoku sing ngurusi laundry ku sing ngewangi aku ning laundry sing dhek wis 10 tahun muncul lah dhek ning laundry ku. Tak omong iki nek banyu niki cek mati-mati terus kowe ngomong aku ngono. Yo Pak, maksudnya iki yo aku ora mikir nang ndi ngono lho, ora mikir-mikir sing negatif ngono lho Mas. Tapi gue wis ganggu banget karena seminggu ping 4 kuwi ping 3 ping 4 kuwi mesti enek kejadian laundry lagi buka banyu ra gelem medun. Banyu ra gelem mesin mlebu ning mesin. Padahal kan banyu kan inti ya nek ning laundry. Terus koncoku wis nyerah, akhirnya tak ruqyah dhisik. Nah wis mari bar tak ruqyahi mari pet sampai 3 tahun sekarang tuh ora pernah enek gangguan kayak ngono. Dhisik sampai misal jam itu awal buka ngono kuwi kunci ra iso dibuka. Sampai tukang parkir terus enek Pakde dodolan bakso ning ngarep laundry kuwi ora buka ya ora iso. Akhirnya nyeluk bapakku. Nyun tulung laundryne. Terus karo babe mung bismillah belum dibuka kuwi. Ya kuwi ning padahal wong sebelah tukang parkir karo bakso wis ngewangi ngono. Inilah beberapa kejadian yang ngono kuwi. Lah wingi setelah beberapa tahun wingi jedul meneh iki. Tapi ora sing ning jero laundry. Nah, jadi ceritane kuwi karyawanku tutup jam 8 bengi. Karyawanku tutup jam 8 bengi. Biasa kan noto-noto duit. Nenek kuwi enek sih videone enek sih. Videone enek. Nah, tak tonton CCTV. Intine adikku ngomong, "Mas, mau Mbak iki sing karyawanku, Mbak Putri ngono. Mbak Putri mau jare enek sing nyeluk Mbak terus ngawangin jeder. Coba tontonnya CCTV kuwi ngandani aku jam piro ya? Jam 10 bengi. Jam 10 bengi. Langsung kuwi jam 10:30 kuwi aku langsung ngecek CCTV tak buka. Tenan nih, Mas. Jadi nggon terus cerita dong to, Bang. Belum to. Idene tak cerita ya? Belum. Enek berarti videone. Enek. Aku nonton CCTV kuwi jadi lawangnya kan rolling door besi kandel gitu, Mas. Kuwi ngerti-ngerti nek sing buka. Nyeluk. Tapi ra ketok wong. Ora ketok. Buka langsung. Mbak. Lah si karyawanku langsung kaget. Langsung metu to. Lah lagi malah metu kuwi jedel san. Bubar. Nek angin kan ora mungkin ya. Nek angin mamane banter kan langsung blar piye wong buka tok gitu kan. Kuwi genah koyo dibuka alon. Mbak. Blar. Tapi karyawanmu ora apa to? Kuwi maksudnya kira ngerti Ngecek langsung maju, langsung ngecek metu lho, Mas. Wedine nek enek customer meh jupuk apa piye ngono lho. Soale sing ruko-ruko sebelah wis tutup. Terus ya wis. Renek terus dia kan lagi video callan karo Yangi. Langsung nyang. Enek videone tak sedeng. yang depan. Berarti ku nyeluke Mas ngono. Mbak. Oh, komplit to aku wisan. Yang dhisik Mas tahu, Mas tahu, Mbak tahu. Saya tahu diweruhi karo tembang. Ora diweruhi. Ya kuwi sing diceluk Mas kuwi. Cerita mau dhisik sing ning kampung jari apa? Judene kan. Lah iya kuwi mau tembang ngomong ngono lho. Lah iya kae. Sik gini mau kan Mbak. Ah ini ki Mas. Kuwi ya aku ora tembang kuwi, wong loro. Kuwi critane iki tenan ya, Bang. Dhisik dhewe sik pemudahan kayak ya aku tekan saiki sik pemuda aku, Bang. Iya. Ora kan pas SMP to. Oh, tahun ora no SMA ya. SMA apa SMP to? Ora no aku SMA kelas 3-an, Bro. Ora kayak SMP, Mas. Ora aku. Berarti kowe mungkin Yo no, kowe SMA kelas 3, aku SMP kelas 3. Mungkin 2005-an to. Kowe kelahiran tahun berapa? Aku ki lali pun. Jangan begitu, Pak. Momen kan aku SMA itu kan mungkin sekitar tahun segitu. Lah iya aku SMP. Ya berarti kan tahun sekitar 2005. 2006-an. Heeh, 2005. Sing diweruhi tembok. Ceritane piye, Bang? Awalnya. Dadi ceritane ki awal iki kan dengan pemuda ya dia tugasnya humas ya Ndre.
Ya ngubeng ke undangan ki lho Oh, biasa to, sing cah ngubeng cilik kan undangan. sing ngubeng ke undangan. Sing ya arisan pembukaan. heeh, nek sing tua-tua ke koplak ini ra mungkin ngubeng ke undangan to. Pokoknya tugas ngubengke undangan, ade ngubengke sekitar jam 5 ya Ndar ya. Jam 5 sore. 5 rampung nganti Bar maghrib. bar maghrib rampung. Itu jam setengah pitunan ya, Bang. Tapi kan tugas pemuda kan itu di transport itu Mas. Hmm. Itu ya aku lari Bensin. ya. 10.000 gitu. Bensin, Oh, pohon dikei duit lah intine nggo bensin kuwi. Apa iya to, Bang? Oh, wong kae iki buku itu rokok ta Mas. Hah? Iki dicitake Iya, rokok apa ta? Ora apa-apa. Tadi dhisik ya jalan-jalan ngerokok itu Mas. Hmm. Ya jalan ngerokok kan cik wedi karo Wah, iki konangan yang Oh, di di sono. konangan di sono kan. Cicah SMP. SMP to. kan iki Hmm. Lah kowe Ladan, barang ya wedi rokok itu. kon intine wedi ning desa kuwi. Lah dite sing kuwi dienggo tuku rokok ketengan. Itu entuk 10.000 gitu ya, Bang ya. Ora. Lho ketek 5.000. Wong kae tuke gur wong Ora dhisik sama ora rokok sisa 1000 tak. anu telung batang 2.000 dhisik. Kon tuku 2.000 tok dhisik, telung batang. Lah ngerokoke ning nggon jalaan Mas ning nggon kayak mobilin di sono. Jalan. Di pohon nggon Ya, tonggo desa lah. Tengah desa. Gen ora konangan wong desa ngono. Ning tengah sawah, arepe gen aman. Bareng anu dadi dhewe iki wis anu sik wis survei wong sik lho Mas. Nah, sepi wong ora no. Masalahe nenek wong iki wedi dikandake wong tuane. Nah, wis survei kuwi dalan lurus sawah padahal ora nek omah ning pinggire. Lurus to, lurus sik Mentok. ngliwati sik mentok. Wis genah aman lah nek wong. Bali Mentok meneh. kuwi mentok protelan lho, Mas. Heeh. Saya kuwi anu to. Jadi iki dalan lurus yang tak lewati iki wis sawah iki. Heeh. Terus mentok kene mentok dalan ngene, kene iki ya sawah kabeh. Iya. Wis sing Jadi genah dalan- ora nek wong lah, ora nek omah lah samping. Dalan tengah sawah sing mentok Tapi dalane wis aspal kayak. wis aspal. Nah, terus wis kono anggur wis dipentoki, wis ora nek wong aman. Nah, terus mandeng ning tengah-tengah ngono nek Bu. Anu ya, lingguan. Oh, lingguan apa? Saka semen iki. Heeh. Pokok lingguan lah intine. Yang tengah sawah kuwi nek lingguan mandek. Lagi ya mandek motor di pateni. Lah aku miduk, Ceritanya aku sing ngarep. heeh, sing arepan Iya. yo. Tugas Nah. gonceng. Heeh, aku gonceng. Lah aku rumangsa terus mandek, aku miduk. Jadi misal iki kok kene ya kira tembong ya. Ini kan mandek iki. Aku madhep rono. Tembong kan ning kene kan. Tembong medhuk lah ning buk ngene iki. Kuwi kene. ya. Buk iki. Langsung aku Tapi posisi medhuk tembong ngene rono iki. ya. Posisiku rono kan. Ning motor iki. Ora ndol kowe kira rada maju rene Yo pokoknya. ini kan aku rono ngopo ngono. Di lho. Bakaman Ya, posisi Posisinya jalannya sejajar. tengah sawah. kon Tengah sawah. kon kowe lagi sawah. Posisi ngene iki, tengah sawah ngene iki. Tadi besok aku miduk, aku lagi nyumet. Urung-urung kesumet ya kok ini Aku lagi njaluk rokok tembong. lagi tak semet to. Berarti kan posisi ini padha ta, Bang? Kan linggo ning kene ya. Heeh. Ning kene to. Ning kene tapi ning Padha kayak iki lho maksudnya. Heeh, ning aku ning Ning motor, arah, aku ning ning motor arah ngene. ini. Heeh. atau aku lagi ame nyumet. Lagi tangan iki diceluk. Enak sing nyeluk lah intine. Heeh. Nyeluk iki wis kita iki yo seumuran ibu-ibu lah sing nyeluk pokoknya. Mas. Anu, wedok ya. Wedok. Heeh, suara cewek. Suara cewek. Celuk. Diceluk ya. Mas. Mas. Mas, tapi suaranya ajek, Mas. Suarane Kuwi jedane Sumbere Mas. saka ngendi? Mas. Saka mburine Kok bendol. buriku? Oh, saka kon. Iya. Dadi saka dalan sing bar lagi wae tak lewati. Cerita iki. Kon lagi wae tak lewati kuwi. Aku mandek langsung diceluk lah intine. Celuk, Mas, ning suarane iki ajek, Mas. Kanan, Mas. Mas. Oh, dadi ora Mas. Mas, kon ajek ngono lho jedane kuwi. Wis to. Terus? Nah, aku ki mikir iki wong kowe yang kenal wong tuane awake dhewe ya. Ya, iya. aku rokok langsung tak gua. Ya aku sih santai wae kuwi. Rokok sing penting rokok tak gua. Lah mendol ki wis keburu ameh tak terbit. Oh, berarti janur ya. Aku krungu Mas. Krungu. Dadi aku ki lagi ngene, kan tembong wis nyumet to iki mau. Wis. Kayaknya aku tau koreke. Enggak pas aku kuwi Mas, Mas, Bendol iki wis sadar lah intine. Pokoknya ngertiin Kerungu. krungu. Lah kuwi aku langsung nyetak ter motor kae. Wis tak engkol kan dhisik sik engkolan kae motor ras belum double starter kan. Tak engkol kae. Ki ngerti mlayu. Ya sik. Tadi to, kowe mbok starter to. Kan otomatis apa lampune mburi kan kepencet kuwi, Oh, murung. Ngerim. Ngerim. Heeh.
murup nyenter sing sumber Buriku. suara mau. Iya. Sing darakku wong kuwi aku jek pikiran iki wong. Pikiran iki wedine ki wong kenal wong tuane dhewe. Heeh. Lah bareng ke center. Apa? Wujude kaya ngon TV-TV lho Mas. Iya. Dadi intine kuwi wujud wong ning dasteran. Dasteran putih. Tapi Putih tapi letak. anu enggak dus lho. Heeh, Coklat-coklat ngono ya. Dasteran sing wis lawas ngono. anu ora Mas. Dadi dasar iki putih. Ya ora lawas banget sih. Pon putih terus enek udan-udane lho intine. Kotor ya. Heeh to. Rambutnya kuwi dawa tapi ngrebu. Heeh, jebuk ngono berarti. Wis krebu meneh. Luwih dhuwur meneh anune. Dadi ning dawa. Aku yo merinding gak ngerti to. Iya. Masalah kowe ora nyawang kowe, Ndol. Mbahmu aku krungu sarane wis Lah aku nyawang iki yo ora sengaja nyawang sih. ya gara-gara lampu rem murup kuwi lho. Gitu jarak iki kene kuwi pirang meter ya? Ora lu ya. Teko 5 meter lah. Tapi ketok bener ketok. wah, cetok, iki cetok. Tapi wajar ketok tutupan rambutnya kuwi. Iya guru rambut cukup semua Oh. ini. Pas kuwi aku kan wis nyetak terus murup to. Iki Aku mlayu. mlayu. Lah ngerti kono mlayu aku. Iki mlayu. Kan aku yo misuh to. Ya misuh asli misuh aku misuh motorku karo tak ngenekke tak mlakoke sikil ngono lho. Aku sikilku kiwa nang karo tak starter tengen. Wis pokoke wis kuwi di luar akal sehat kuwi. Tembong wis mlayu, ning tembong kuwi mlayu jek karo nang timburi ngono kae. Aku jek swara kuwi enek terus Mas. Ning bayanganku iki jek ora sing Mati. ora sing horor ngono lho. Bayangan kuwi mong wediku meh ora maling. Oh begal. Zaman dhisik usume maling lho. Iya. Oke, aku cah cilik-cilik cah Iya, SMP ning jukuk motorku. Ning aku ora mikir kok ibu-ibu kok piye ora mikir pas. Tapi timbang nyawang bener terus. Aku pun nyawang. Tembong kuwi mlayu nang ngarepku. Aku kan wis wedi banget motorku ora murup. Pas motorku gelem murup kuwi, aku ora sempet ngerem. Iki iso mencolot. Nah, Mencolot nang tinggal motorku. bareng murup terus aku ditinggal genti. Ora Lah, tak tinggal lah. mong wis iso mencolot. Pokoke Lah, nek iso lagi mencolot aku- ya tak tinggal lho. Lah mencolot kok ya pas. Ya ra pas Ah. kae nah aku wis Tiba. mbuh ning ndi. Lah mencolot tuh tembongi wis ndrodok lho Mas. Tembongi wis merangkul aku ngene iki. Dol. Wis penting tekan kampung sik, Dol. Nggon padangan sik, Dol. Ngono dhek wis ndrodok weden kae. Wis tekan akhirnya mlaku rono ngono to kan mlaku rono mentok kuwi kampung belok kanan bareng kampung. Wah, apa iki mombong? Nyeluk mas-mas to. Iya, aku yo krungu. Dadi pas diceluki mas-mas kuwi wis ra enek sempet omongan, kuwi apa mbong? Kuwi apa ndel? Kuwi ra enek, Mas. Dadi padha-padha Jadi ngene. guru ulat-ulatan ngerti mbuh maksudnya piye-piye. Ya wis maksudnya piye wis Iya. mlayu wis intine ngono. Lah tembung lagi cerita. Dolmu burimu wujude putih rambutnya mbu kan ngisor mbok dol ngono. Tenanan, Bang. Tenan aku ora ngapusi. Padahal ada kan bareng lewati sawah ki mau to, Mas. Ora enek wong ya. Ora nek uang dan itu kan jedane enggak ada 1 menit. Enggak ada sampai 5 Ini menit. ra enek. rokok udungan lho Mas, urung ke sedot lho. Tembung wis murup. Kok intine lagi ngurup ki lho kuwi. Tembung wis murup, ning nggon aku urung, aku lagi meh cek ngono lagi. Kon jedane secepet kuwi lah. Padahal dalan lagi wae tak lewati. Persekian detik ya berarti. Tur Iya. kuwi ora enek omah lho Mas. Nah, sing marake Sing jalan sawah gonong itu. heeh, gonong kuwi. Tapi kono kan memang anu cari mang kondang rada wingi sih dari wong kono sih. Soalnya kan wingi kae Ambon cerita. Iki lagi wae berarti. Lagi wae paling sasi rong enek paling. Kan non berpikir lho. Karena Heeh, sing kayak berarti ngirine kan Gor Virgo kae. Heeh, lha iki mana? Aku lurus mentek kan aku yo nganan ning kampung to. Lah nek ngiri Gor Virgo. Oh, ya nggon dalan sawah iki, Pak. aku jarine Ambon. Lah yo jarine Ambon. Iki kan pemudane kono kan Joko parkiran to. Kan Virgo yen acara partai Gerindra itu lho. Kuwi nggon sing padha ngene kawasan sing padha sing ngene. Heeh, dadi sing saiki iki sebagian sawah iki wis enek diuruk, Oh iya. diuruk nggo kapling perumahan lho, Mas. Tapi kan Virgo kan ada parkiran to. Iya. Parkiran bahkan ada parkirnya dilebokke nggon kaplingan kuwi. Hmm. Nah, karena kan lewati sing
apa sing cah iki dodeni mau. Dengan tengah sawah. Karena sawah ya. kemarin sing nek buwe mau kaprane kan ati kono. Nah, bocahku iki nunggu parkiran mobil kuwi. Dan kaplingan ini kan enak kaya gazebo to. Ya. Gazebo kuwi. Nganduin tuh. Enak gazebo. Nah, jadi kan jogo parkiran dhewe. Nah, rumasane kan ya biasa wae kan mobil akeh. Iya. Cuman kan sekolah sepi, soalnya kan emang sepi sih ora enek anu dhewe. Nah, iki ya saka mobil gue mlaku arep ya ning parkiran kuwi. Lah kuwi bareng mlaku nyawang nggon gazebone kuwi. Kuwi enek wong linggo wong wedok. Ora linggo dik ngadeg. Tapi dhuwure kuwi gazebo. Dadi yo klambine putih. Tiga sibung ini ya. Lha padha niki. Lah ning klambine putih. Nek sirah iki ning dhuwur anu, ning dhuwur empiak ngono, gedhe dhuwure. Berarti dia Dhuwur banget. Dadi rambutnya ya jebobok. Rambutnya jebobok tekan ngisor. Ning dhuwure kuwi gendeng. Dadi posisi ning jarene posisi linggo deh. Linggo. Ada linggo ini ya. Linggo ini gitu. Nah, linggo kaya ya kayak ngene ya, kayak linggo ngene. iki. Nah, Ning ndas iki ngomong ngene iki. Biasanya Iya, dhuwur iya. empiak. Kan wis sambange dhuwure panen dhek ngadeg kan. ya masih kena itu. Sila, goblok merinding. Saya tinggal tas siap-siap aku. Lah bocah kuwi grodhok langsung ayu poyo-poyo to. Baling fit Goblok. ngono ndak koncone rame-rame kuwi. Bareng di apa? Bareng apa? Bareng di wong perang ya wis ra eneng renek opo. Dia wis ketopyok jadi ketopyok wis pucet ae, wis pucet ae. Berarti anu ya, maksudnya apa? Terafirmasi nek sebenarnya yang kono kan dengan keadaan yang selang waktu ini kan berarti dari 2006 sampai 2005 lah, 2005. Kowe no. itu kan sebenarnya ya memang Ya wis di situ 20 tahun ya. Nah, iya. Meh 19 tahun. Mungkin dengan yang sosok yang sama. mungkin akhirnya ngerti ini kan mergo adi kenal koncoku kowe iki Iya, terus lagi terus tidak ingin cerita kuwi. Jadi kayak nyambung meneh. Lah mungkin wong-wong liya daerah kono apa wong liya mungkin Sebenarnya juga iya. sebenarnya iya cuman Ade ra ngerti. tidak ngerti. Tapi nek tukang parkir kuwi ngapusi kita kan ambil soalnya dari ambune pucet dan paling pucet. Ora, tapi ini Pak, nek ngapusi toh. Tapi dengan bentuk yang berbeda Iya sih. aneh. Nah, heeh. maksudnya dia ngerti dengan sosok sing Ya, hampir sama lah. Sama kok iku sing ya bentuknya. berarti kan emang bener Emang, toh nek ono dia sosoknya itu kan. Heeh. Wujudnya kuwi. Nah, kecuali dia sosoknya agak berbeda loh. Tapi aku bersyukur ya aku ra ngerti buri. Soalnya nek nganti ngerti itu trauma iki. Boy, tembang wis cek kelingan ora? Yo cek kelingan. Kuwi terus menang memori soalnya ketakutan anu kok. Bener kaget lah Kaget. nyawang wujud sing belum pernah ditonton sebelumnya. Tuh kaget iki aku ki ora nek ekspektasi. Yang kuwi Oh, yang kuwi. bener. Wong gak dhewe kayak iki ora duwe rasa apa ya, Dil, ya? Ora ndek krasa apa-apa. Maksudnya Apa, nek ning nggon rasane sawah, ngono kan di rumah saku ya ora sing bangun horor ya. Rasane iki gor wedi yen konangan wong yang ngerokok lah intine. Ngono dine kuwi. Karo ya, disikan dine. lagi zaman maling iki lho. Aku kan maling mah ra di pikiran sih kayak. Tapi Ya soalnya du motormu pasti kok. tapi kan nyawang goni kan kayak ora medeni to. Ora. Sawah. Jalan Tuh tengah kan- sawah mau gor peteng menurut Pak. Bang. Pikirku ya cek jamiah ngono wong kae. Ya padahal ini ngene penggone ambon lho. Sing dudune cari ke Padang lho, kasih bener Lampung lho. Ya enek no, Iya. nggo parkiran wis Padang langsung. Nggo parkiran, sote. Iki gak gaso kuwi. Dadi itu langsung di mana ngarepe tinggal kayak betul berada langsung ngene. Ora langsung auto setruk Mas. Ya kayak aku lah memang ada di urat bulu ya dari seret. Tapi emang aku sering ngono emang bisa emang yo sama kan kurung dalan halus kan. Ya cek rada anu. Cek Dhisik rada kasar iki. sih. Aspal nih aspal rusak. Nah ya. Aspal wis brongkal-brongkal kae lho. Kuwi lho, kan emang gur lemah sawah kalangan gede tuh paling kan saat itu. Ya zaman dhisik. Kan kita nggak tahu secara ekonomi dhisik pas opo kan udah ngerti. Iya kan? Tapi kok aku ya pikir ya kok kowe diweruhi kok wujud kuwi
terus dengan ini dulu maksudnya ibu gimana tadi kan Yo yen dicitake hampir sama hampir sama wujudnya. maksudnya. Tapi nek wi karo tembung wis wah wi trauma tenan iki men. Mas-mas iki cerobian Mas. Yen yen suarane jan Suarane cetobang. kok suarane Suarane wanita dewasa. kaya ibu-ibu lah. Ibu. Terus nyeluke ngadani anune tempone. Ini kok cedak banget lho Mas. Heeh. Suarane kok cedak banget. Saya Cedak nek wong rada ado kan kayak krungu bengok ya. Mas, Mas ngono kan. tidak Mas. Kuwi Mas. Alon tapi Alon nih suaranya cedak banget. Iya, iya. Datar lho suarane. Datar. Nek suarane iki lembut alon, ora sing bengok-bengok ora. Ning rasane iki Apa? Wis wae nek. wis wae. Iya. Soalnya perkene emang sampai ku kiwa. Boleh podo. Tas ndi? Ini belas ya. Santai-santai ya. Soalnya ning kene HP-ne Mas Bian. Loro.